antara nyeker iki saiki lho. Ojo didelok nyekere, Bos. Lah ngapa? Wong nek nyeker ki wong garing sawah. Kuwi kerja wong kerja sing bijaksana. Bijaksana, rendah hati ya gak mau. Daripada nge sepatu kayak korupsi mending ngene iki. Oh iya. Tepuk tangan. Ya. Betul. Ning yo ora mending ora 50 iki. Rono neh kok iso. Wong ki sing penting adewe ki iso ngugemi dawuh Kanjeng Nabi menika la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Sapa wong sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate marang Gusti Allah Pangeran lan sapa sing kufur azab Allah sangatlah pedih. Temanten anyar iki lak didongakne muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ayem asale omah-omah, rezekine melimpah. Amin. Enggal diparingi momongan ingkang soleh lan solehah. Ya parian ngene iki nek ora ganongan larang ora iso. Larang apa ngidul nyang tok. Lha mbok genti kowe. Jenenge sapa? Jenenge iki lho. Mas Deni. Sapa? Sapa? Deni. Mas Deni. Deni dedikasi. Dedikasi dalam keluarga itu harus dibicarakan dengan tidak ada egois. Sing wedok ngadai dhuwur sampean kudu iso ngelem. Nek sing kene kesel sampean kudu iso sing ngomong. Oh iya. Rungokno, Mbak. Kudu iso saling kompak melengkapi. Ya. Ya ampun, jane lambene kaya gumoh kopi kaya iso omong ngono lho. Ah, domene arak Bali iki. Nih Niki nikmat. Wong lanang nggih senengi wong wedok nikmate paling Gusti Allah bakal akeh. Opone ora banding-bandingne karo maratuwa. Kalau 50 ya kene 50. Wong tuwek ora njaluk duit, sing penting apa? Gematine anak karo mantu. Ngono kuwi ya tadi maratuwamu ki ya padha karo wong tuamu. Maratuwamu ya padha karo wong tuamu. Aja dipilah-pilahne. Nah, aku nyampe main sebenarnya ya. Iya maksudnya agenahne to. Pinter ya aku. Iya. 100. Itu mana nang. Oh tak sabar berita kok. Ya sama jeneng. So. Maulidia. Mau diikat tapi penuh tanggung jawab ya iki Mbak. Iki wonge gelem karo iki perkara iki gelem tanggung jawab. Ora nggo sembarang-barang dijak rabi mau. Tapi mergo roh pribadine Mas Deni iki wis gelem tanggung jawab lahir batin. Ngono kuwi ya ampun. Kaya iso ngonceki ngono lho Mas. Oh pinter. Alah. Kene ora lagi. Yang gemes. Dah ini. Lah ini apa iki? Dah ini. Dah ini dada sayang. Kok iso ngono ki lho. Lah iki kan dari luar negeri. Dadi iki dada sayang dalam arti kudu dieling-eling. Aku dada sayang dongakno aku ben kono sukses samane Indonesia kudu sing ngati-ngati. Innamal a'malu binniyat. Ya ampun ya isyarat lo bocah iki lho ya ampun. Nyontok ngene iki mah. Iya lho modele kaya super tetra kaya isyarat. Tetep matamu. Iso nesu ki lho kok. Wes pokoknya Mas dari kemanten wong loro iki pesenku siji. Saling menghargai. Apa bojo kesel sama kene witang sama jaluk terima kasih berarti menghargai bukan berarti dengan menghargai dengan uang enggak. Dari hati. Makasih Dik. Masih senang. Ya ampun. Niki ya apa ki sekedar apa ki ngengetne mawon kagem masyarakat mriki ampun kundur rumiyin nek pagelaran reog dereng rampung amargi saking Mas Deni kalih Mbak Maulida. Wonten Durpres menika kipas blower wonten pojok meniki menika saged dibeto mantuk mengke wonten pagelaran. Lah wae tanggapan iki ora bayaran duit. Ngopo? Ning aku ya bayaran genteng. Nggih matur nuwun. Mbak nggih matur nuwun Mas nggih. Kosong itu. Ora bener. Bos, bos. Lanjut, Cok. Ayo. Terong e, lu. Wayang lu monem.
asik tuh. Hei. Lalu, dulu, hai. Jos, janjane tanpa guna, malah rusak rokok, ngundang cilaka. Ser, opi kolai, cucuk rambut, nganti umur, pisuwe. Kaya buta ijo jenenge loyo ser cucuk remuk kudu miso kudu nih dancuk ya bener toh ser